marengi pusaka sarutama tumama wonten dadaning Risang Wara Bisma. Oh. Ambo wong ayu ambo Sorem dewangkara kingken lir manungsa kang layon. Oh ambo ora ana liya wong sing dak tresnani mung sira Yayi. Kalungguhan iki aku ngerti kalamonto sliramu Yayi bakal methuk marang lakuku. Tak lilake nyawaku dadi tawuring Bratayuda. Iya Kakang Mas, kalungguhan iki mara kagedaya-daya. Ndak enteni ana ing swarga langgeng Kakang Mas, entenono Yayi. Oh. Entenono pun Kakang mung ayu.